Hah? Isih susuk neh, tambahin neh. Tambahin neh. Apa? Pun cekap semanten saking kula lepat nyuwun pangapura, Pak. Lho ora iso. Kene tak susuki. Ayo apa? Ora usah ora iso aku takon saiki. Grobokan. Grobok ki lak wadah. Sejarah mbiyen kuwi ya kuwi wadah pusaka, ngono to sing nate dirampas karo perampok. Nggih. Sik to sejarah ngono kuwi ngerti ora sejarah karo kabupatenmu dhewe? Astagfirullahaladzim, lho barang sepele kok jenengan takokke. Lho barang kaya ngono kok jenengan tangkletke. Ngerti ya? Ya Allah nek bangsa sing sepele niku ampun jenengan tangkletke. Iso. La ilaha illallah barang kaya ngoten kok jenengan tangkletke. Lah ya kowe ngerti? Astagfirullahaladzim. Ngerti apa ora? Ngapunten mboten. Grobokan, saiki kaya gareng-gareng kae, jajal. Apa yang ngerti? Grobokan. Biasane lak gareng ngoten to Pak nggih? Nggih. Nah, diterjemahkan persuku grobokan. Iki gro pertama wis angel sik iki. Tak susuki mawon, Pak. Ora iso, ora nampa susuk. Padake pom bensinne. Ayo. Gur karek 40 kok angel. Ya, ndang. Ki mawon. G R O B O G A N. Oh, per huruf. Yes. Lagi iki nek dagelan ngenyang ya iki. Ya 40 ra tok dinyang. Oh iya. G. Gemah ripah loh jinau. Wah. Iya betul. Bukan Pak, opo kang tinandur sempulur, teng mriki murah sandang murah pangan, ora enek wong kelaparan. Sebabe napa? Sebabe enek MBG. Kandhani kok. Sik kowe omong pengenyek nek kabupatene dhewe lho. Estu lho, Pak. Nggih lah kok padha gemujeng, ora keplok, ora tepuk tangan. Kasunyatane mergo estu. Barep niku TK entuk MBG pendak dina wis ora mikir kebutuhane dahar sarapan. Bojoku nun sewu gadah yoga melih umur 5 sasi wancine neneni tegese neteki. Kuwi yo entuk MBG. Aman to Pak, gek kula tanggapan apa sing arep dimasak? Ora perlu. Tadah perkara dahar wis dicukupi karo Gusti Allah lumantar MBG lho. Matur nuwun lho niku. Lah mulane kuwi sampean lak ora wis numbaske daharan nggih putrane. Putrane loro wis ora ngragati kabeh to. Ora ngragati. Bojo ya ora ngragati. Lah nuwun sewu sisihno 15.000 nggih tuku lulur. Kuwi tok aku men. Ayo. G terus R ayo. R kuwi ramah-ramah wargane. Bener cocok. Kandhani panitiane jos luar biasa. Luar biasa Mbak Nacik dan kawan-kawan Bu Endang niku grapyak semanak. Bu Endang senadyan to piyai putri nek jumangkah ngungkuli sing kakung. Rampung gawe. Estu Bu Endang niku jos. Mosok? Nalika tindak nggen kuwi alus sih piyaine. Lho ning alus niku nek sambang sarawungan. Nalikanipun bekerja untuk kabupaten luar biasa tandangipun. Wah, Bu Endang niku nek sing garing mboten kula mboten purun kok. Wah iya. Estu mangtang kleti Bu Endang. Bu Endang niku nek sing garing mboten kula mboten purun. Sebabe? Kono-kono bayar. Ya aja nelongso ngono. Mboten wong kula kalih Bu Endang pun kadung seduluran, adike Bu Endang niku camat kradenan. Apa-apa nek raku ya ora kersa buwe. Nanti kaya ngono tresnane karo sampean. Ora perkara niku. Lah sebab e? Ape dipek mantu biyen. Apa ora kleru camat kok iso ngepek mantu jenengan? Lho saking tresnane kok, Pak. Wong tresna kan ora diukur saka baguse rupa, ora diukur saka kae bondo. Ning diukur saka kelawune awak. Ayo. Balik neh. Kuwi R, terus R. O. Ora neko-neko wargane. Nyatanipun ya sak lumakune. Piting klopo upamane tegese sak lugune. Sing petani ya dadi petani sing jujur, sing pedagang ya dadi pedagang sing jujur, semono uga sing dadi punggawa tegese dadi pejabat. Nindakake apa perintahipun, amanahipun ya sing lumaku kanthi jujur. Elok. Para lenggah tepuk tangan. Luar biasa iki. Produk luar biasa dari Grobokan Purwodadi ya ya. Semua sudah paham? Wah, iya. Semua sudah kenal? Oke, terima kasih. Ayo, wong belum kok terima kasih ora. Mosok dereng kok? Dereng ora. B. Bersemi saka tembung bersih sehat mantap indah jumbuh karo slogane Grobogan bersemi. Wah, iya. Kandhani ya, Pak. Elah, cerdas tenan lho. Putu Kiai ya. Putu napa? Kiai. Kiai. Nggih. Jenengan niku. Putu Kiai. Lho, berarti jenengan Gus no? Nggih. Oh, Gus sinten? Gus Jajak, Gus Jajak. Oh, mosok jenengan mboten tepang si baik kula? Mboten iki. Wah, kurang adoh jajahan jenengan. Heeh. Mosok mboten tepang? Mboten. Lah sinten to? Kiai Slamet. Sik Kiai Slamet nang nggen kuwi kebo kuwi. Iya. Ya bener lek kelawu, kebo ya kelawu ngono kuwi. Balik neh.